Sang Pekik. Mbak Ences, Dalem. Iki Nduk Lintang iki makin sempurna. Iki mbiyen ketemu aku ket cilik ket SD ya, Nduk. Kelas piro, Nduk? Sak benik kula kalau nika kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD ya? Nggih. Melu Pak Kangko ya. Nggih, awal-awal nderekne kula nyinden nggih dateng panjenengan lho, Lah iya, Bapak. ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Ah. Eh? Lho, jenengan ngertose kula pripun? Lho, aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja ngono. Bae kula niku sudi lho, Nyapa? Pak. Nyapa? Dalang. Lah, nggih pripun? Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi idnillahi sholatan daimatan bi dawami mulkillahi sapa ati iku lima sakwanane kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat wedangira ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe sakabeh sebab Pisan meneh, Anduk. Insya Allah Gusti Allah ngijabahi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi ismillahi sholatan daimatan bi dawami mulkillahi sapa ati iku lima sakwenane kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat wedangira ingkang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Nah. Kaya sing eling Eling bapak-bapak iku budaya. Pancene bener kandhaku. Nah, mongko iki mau wis beberapa tembang yang berbunyi, iki khusus Waranggono ki tak kon nembang mesti sak lagu tok gek wis. Lah iki mau rong lagu berturut-turut ora masalah mergo ki asline lanang. Mboten babakan menika. Lho, babakan Kula menapa? ki nek nyambut gawe sing tenanan sing tewajuh. Oh, ngaten. Tur diweling kalih bapak ibu kula, kowe nek nyambut gawe rung metu kringete sak grotol-grotol aja gelem nampa kayane. Wow. Padha ae mangan gaji buta. Dadi nek kula kringet kula durung kotos-kotos, Hah? niku mboten gelem nampa bayaran. Weh. Dadi totalitas. Neng totalitas ya totalitas le. Neng munggah panggung ki ulatmu mbok sing sumringah. Lah, ngapa? Apa kowe lara ati peh disuraki cah cilik mau lho bancine teko ngono. Nek nyurai nek ning ndi ya, Mbak? Mbak Nek kok rada alus. Lah tuwa. Tuwa ngoten. Lah, nyoraki ning endi? Wiwit perjalanan saking bakul-bakul nika. Aku mah ya krungu bakul rasan-rasan, mbok penonton mbok bakul. Lho, iki sing iki. Lah, nek Lintang Kairo kae ya yo ngono. Iya ki ngono ku tenan. Ki mau bakul ning Sedia saged sowan wonten Menika Dusun Dusun Lembah. Malang. Malang. Dusun Malang, Desa Lembah, Kecamatan Babatan, Kabupaten Ponorogo. Rogo. Sampean waranggono menganglang buana tekan Kalimantan, tekan Jakarta. Sampean ning rene iki ping pira? Katemben sepisan menika. Lah. Aku pisan iki. Kowe iki sik ping pisan. Nggih. Rene ning Lembah. Lah. Lah, panjenengan? Ya pisan iki. Lah, kalau rumiyin kula dipingit kalih Rama kalian ibu kula. Oh, dipingit. Nggih, Nduk, kowe iki dadi kanca wingking, kowe engko ngathung wong lanang ae rasah golek pangan, dasare kula ayu banget to. Oh, nggih. Nek ngantek kehormatanku direnggut wong ning dalan, lah mungkin wong tuaku kan wedine ngono to. Lah, biasane mah mbok tawakke ta, Lek? Kan dhisik masa jahiliyah kebodohan. Saiki? Saiki ya nek dibayar ya mangkat. Lah, padha ae. Ketoke enek sing arep ngersake sliramu. Sapa? Pak Kateno. Kok senengane kok rakusan kowe iki jenenge. Kula dongaaken warga Malang, Malang Lembah. Lembah sasampunipun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah. Amin. Tutug anggenipun momong putra wayah. Amin. Ingkang sekolah pinter sekolahe, ingkang Amin. olah tetanen panenipun melimpah. Ingkang mergawe dipun paringi lancar. Sing diutang gek lunas. Sing diutang gek lunas, sing nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Turas metu waras. Nek anake metu lanang dadi ya lanang tenan. Tulen, mampu, kuat, Nek metu rasa. wedok ya dadi ya wedok tenan. Sing istiqomah. Aja kaya kowe. Kowe. Ya kowe kok sing ketok Lho, lanang iki kowe kok. Kowe. Eh, kok sing to, Mbak Mimin, Mbak Apri. Pripun? Nek sampean tak sawang ya, nek Mbak Pripun? Apri lho. Nggih. Genah iki wedoke 90% ki wedok temenanan. Rungokno kowe. Wong nek ora ngerti kuwi wekasane nganggep nek Mbak Apri ki wedok sejati. Lek sampean Lah, niki klentune panjenengan. Klerune nggon apa? Panjenengan mirsani kula, nyawang kula nganggo mata telanjang. Ora nganggo mata batin. Nganggo mata telanjang, mboten ngagem netra batin. Lah, piye to? Nek mata telanjang, oh, Apri ayu. Mayang ayu. Oh, Okva ayu. Ke mata telanjang, nek mata batin, oh, Mimin kae biasa, ning kok nyenengke ya. Kae wonge jane ra cantik. Kae kok iso dadi madrasah nggo anakku besok. Oh, Mimin kae ora ayu, tapi kok wonge sopan santun, unggah-ungguh, tepo selira. Kae agamane ya becik kae. Oh, iso dadi tuntunan bocah kae, nyenengake. Nek dienggo pek mantu trimo Mimin bangani Apri. Lah, Apri kae ayune nganggo susuk ngono. Lho, lho ki. Nek ora kok, Lek, kowe nek kok kadohan ketok ayu kok. Nek kok cerakan lah jenggotmu. Mbok ya dicukur ngono. Jenggot kok ting cringi silat. Iki lho sing harus dipatahkan, Kyai Kakung kabeh. Piye, piye, piye? Klebet panjenengan. Ngopo? Nek gur ibaratnya nyawang wong wedok, Hah? nek mung mburu seneng, mriko pirang tahun tau mburu seneng. Oh iya. Seneng lho mesti ayem. Ning nek kowe mburu ayem, di situ ada kesenangan. Lho, rungokno. Piye? Nek mburu seneng lho mesti ayem. Hah? Ning nek mburu ayem, uripmu di situ pasti ada kesenangan. Lho. Jadi milih bojo ki, menikah itu adalah ibadah terpanjang. Nek salat 10 menit. Poso dari subuh Satu sampai bulan. Nggih, paribasan sebulan. Lah, nek menikah rak seumur hidup. Mosok arep golek model kaya ngeten. Lho, wong wedok geleman. Lho. Nek aku kan wong perwira. Wong lanang tak bayar. Lho, kurang piye aku? Kuwalik. Lho, duitku turah kok ngopo? Oh, lah jiwamu ya. Ndaran wong wedok gur ngatung, tak metek lek ulang. Talak wong lanang tak bayar. Nek aku sapa sing gelem karo aku? Lah, kok dadi lanang? Sing wong lanang tak bayar. Menjadi madrasah terhadap anak-anakmu Injih. besok. Tegese piye to Tegese piye madrasah? kuwi? Menawi sekolah formil wonten sekolahan, rak jam 7 tekan jam 12 utawa jam 2. Lah, banyak kan di rumah sama ibu, nek bapak makaryo. Nek ibu iki becik, insya Allah putrane ya becik. Nek ibune ngajari sopan santun, gemati karo bojo, sok bocah ya gemati. Jadi pendidikan awal itu dari rumah lho. Oh, ngono ya, dari rumah ya. Nggih, dadi nek pengen duwe anak sing becik, soleh-solehah menika wonten syarate. Apa syaratnya, Lek? Wiwit cilik, wiwit dari kecil di Ajari budi pekerti ilmu agama ben anak iso ngerti unggah-ungguh, sopan santun, endi kang hak, endi kang batil, endi kang halal, endi kang haram. Kuwi siji, sing kaping loro. Nomor loro, wong tua memberikan contoh terbaik. Nek padu, nek ra beneran, aja ning ngarepe anak. Lah, neng ndi? Mergo anak ki gampang mengingat. Dadi nek iso, nek padu ki neng tempat tidur. Anu, maksudnya Ning aja jero kamar. Jero kamar. Ra sida Anak padu. aja ngantek ngerti. Sing nomor telu, kanca srawunge anake dhewe sapa? Ah iya. Karena kita nggak pernah tahu apa yang dilakukan di luar sana anak-anak kita. Nah, iki. Lah, nggih to. Nah, bener. Medsos menika medeni sakniki. Betul. Anakku nang omah ora ngopo, ora ngopo ngerti meteng 3 sasi. Lah, iya. Karena medsos menika nek ngati-ati wong tua. Upamane Mbak Mimin. Nggih. Wayahe salat ngisa. Mesti sampean nyontoni salat ngisa sik, Salat anake ngisa. lagi. Upamane salat subuh, sampean nyontoni salat subuh sik, anake lagi. Nek Jumatan, sampean Jumatan ora? Nggih, Jumatan. Ya Jumatan nganggo rukuh apa sarung? Anu, ngagem anu sarung ning motife kembang melati. Kak tetep feminim. Ya ora masalah. Lho, Sing penting nindakake. Nek telu mau wis tercover, kok anake jek nakal, jek merusal, adik itu introspeksi. Awake dhewe ngekeki panganan anak bojo iki katutan barang sing haram apa ora? Soalnya katutan barang sing haram, getih sing mengalir ning tubuh anak bojone awake dhewe iki ya getih kang ala. Dadi pola tumindak anarkis, arogan, wani karo wong tua menika wis terperko panganane barang sing ora Halal. halal. Nah, Haram gitu e. lho. Iki lho. Elak to bathok bolu isi madu tenan lho. Niki sing diarani riah ki nggih ngeten iki. Heeh. Ning ngene iki ya bener lho, Mbak Jenenge Apri. mau Nggih, leres. Dadi geguyonan ning ana maknane, ana Tontonan pituduhe. dadi tuntunan. Lho, rak ngono. Lah, iki sinden cantik-cantik to. Ning kan aurane kok koyo anu, koyo apa jenenge, Apa? gebrangas kahanan ngono lho. Nek aku kan ngene iki ora tak pentingke. Alah, telek. Kok senengane. Ning nuwun sewu, bener lho sampean mau. Nggih. Cantik itu tidak selamanya, nggih ta? Nggih. Mesti wong Ana wektune. Ana Nggih. wektune, ana jangkane. Tapi nek kebaikan hati itu mbok wong wis ra ono tetep diingat. Betul. Lho, iki lho. Ayo ki paring pirang. Cantik tidak selamanya. Tidak selamanya. Nek kok selamanya tidak cantik ya, Lek? Sopo? Kowe. Kok gur ngono? Itu untuk menangkal wong lanang-lanang sing jahat. Heeh. Oh, Mimin kae jane ayu, ning didandani elek, men wong lanang ora tertarik, sak temah kehormatanku tetep terjaga. Kehormatan kok dikrawuk ki. Nek sampean rong tau tindak rene, Dereng. diperkenalkan dulu. Enji. Ceritamu sik no, ajar kendel no. Aku, Lek. Iki sing geger pengen sampean rawuh niki Pak Katno. Pak Katno menika lho. Pak Katno ki nek bengi yo ngejak VCS aku lho. VCS apa? Video call silaturahmi. Soalnya awan kan gaweanku campur sari akeh banget to. Telek. Nderek pitepangan gladi manuk. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Kula dipun paringi tetenger kalih Bapak Simbok kula, Dik Princess Aprilia Sucipto Susuki. Wah, dawa men. Princess Aprilia Sucipto Susu. Artinya Princess menika widodari, Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe lair wulan April, lajeng Sucipto menika Putune Pak Cipto. Udu, susune lancip mergo ganjelan boto. Sing setunggal Susuki. Susuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Wah. Nggih. Menika kremenanipun Mas Kucel. Iya. Ingkang gondrong. Walah. Menika anu Mbak Princess nggih. Nggih. Asma tenaripun Mbak Princess Aprilia. Princess Aprilia. Nek KTP KTP. Panut Wibisono. Panut Wibisono. Oh alah, nut nut. Lah, setunggalipun. Nah, Sliramu, ingkang Lek. Kadidine widodari darat, widodari ing mijil saking Pasitran Gondo Mayit. Kok gondrong. Kula sampun dipun keparengaken pitepangan. Inji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggi pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jeneng dawane sakmono kuwi ya ana artine, Le. Iya iyalah. Ya iyalah. Artine apa? Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya yang artinya wanita pilihan, terpilih di antara yang cantik. Pilihan terakhir. Ya ora terpilihan tenan. Heeh, terus Pringganing Tias Ari Gustanti. Apa kuwi? Mamah ling lairke nang ngisor dapuran pring. Mula kok lahirnya terus gateli ngono. Pringganten. Oh iya. Terus? Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Wardono. Artinya apa, Le? Ya dodone ora ana. Lah kok kuwi ana? Wis men iki ku pantasi nggo nyilikke sing ngendang kuwi lho, Mas Oh. Dodo. Kuwi yo MS Sesen tapi yo nyawang aku yo gawane ngeleki duae ya ora apa-apa. Kuwi yo ASI. ASI. Air susu ibu. Air susu iblis. Menika Mbak Mimi Nonggo Inggi saking Klaten. Klaten. Nawi teng KTP namine sanes Mbak Mimin. Lho sinten? Sukimin. Aduh, sumuk banget ya, gerah banget. Terus gaweane sak liyane nek bengi nyinden. Mbak anu ki Sukimin ki lek awan ngopo? Blantik wedhus niku. Rumiyin pas dereng gadah modal blantik wedhus kula nate dados TKW. Apa kuwi? Tukang keruk wedi lho. Oh, tak kira lek nyambut gawe ning luar negeri. Mboten. Tau ngamen bareng jare. Nate rumiyin, Mas Ari. Oh, tau ngamen. Masa lek ngamen ya ning anu ngono, ning ngarepe nggene omah-omah apa ning jero bis apa ning pasar? Pasar, Teng bank. bis. Teng bank. Bang endi? Bang Jo. Wah, masa? Nggih. Mbak. Berawal dari pengamen jalanan. Hah? Lajeng menika dados MC, Hah? sak menika dados sinden kondang. Iya. Lho, ngendi sing ora kenal Mimin Nonggo Inggi, enek wayangan Mimin. Critakno. Campur sari Mimin. Critakno, Min. Ketoprak Mimin. Uyon-uyon. Uyon-uyon Mimin. Laras Madya. Mimin pasar Ponorogo enek maling. Aku ora maling kae gur setore karo aku. Nek kan lek jas merah jangan melupakan sejarah. Kowe dhisik ki ra anu pengamen to. Dadi para pamirsa ki ben ngerti kowe jaman proses ngamen dhisik ki kepiye ngono lho, Lek. Malu, aku Praktekno. Kudu ya, aku malu. Ya jangan malu karena itu tidak berdosa dan tidak apa jeneng kuwi ngrayah bandane wong liya. Mengke sinden-sinden iki terus underestimate kalih Ya kula. ora, jenenge kristalisasi keringat. Engko ngremehke aku kabeh. Ora. Kabeh nani angele ra umum lho kowe iki kok. Aku malah dodoti bahan gibah ngono kuwi lho. Ora, masyarakat sini juga ingin tahu. Biyen kamu pernah rekoso uripe sekarang menjadi seorang waranggono yang primadona dan superstar. Ning saestu mengko mboten do mbuli kula to niki. Mboten, mboten. Janji lho, janji lho. Ya janji, janji. Saiki dadi primadona ro super tetra kok padahal. Aduh. Piye? Piye Apa? jaman ngamen kae? Doel doel sukanya doel doel, oh nempel nempel ih maunya nempel nempel, oh cowok zaman sekarang memang susah dipercaya, oh. Alah. Lihat kaki licin. Lihat body mulus, oh tak tahan. Kok megap-megap, Lek? 50 tahun kok beri ini. Kok wis tuwek bae. Tuwek ora suwek. Ning sing penting kristalisasi keringat, Pak. Oh. Saiki sapa to sing ora ngerti Mimin? Lho. Panitia ndhawuh nang kene Mbak Mimin menawi enten arta 25 juta mlampah mboten. Pak, kula besani selangkung nggih anu tambahi sithik ngono kuwi. Kuwi nang kene 25 juta. 25 juta. Mulih ra nggo ndas ye nang kene Kok 25 juta. Kok senengane kok Ora, wis matur nuwun panitia gawe ontran-ontran. Piye ngamenmu ki nggek ben piye? Dadi kowe ngamenmu kok ngendi wae? Aku dhisik ngameni saka Klaten terus ning tekan Solo. Solo, Palur, Jaten Karanganyar. Kuwi. Tekan nggonku bareng. Nggih, dugi pabrik gula napa Tasik nika? Madu. Nggih, Tasik Madu. Dadi turut-turut dalan ngono kuwi ya. Heeh. Kayak nggawe cicik ngono kuwi Heeh, to. ya cantik. Lebih baik Aku hidup menjanda Asik asae. daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia pun wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Ha, biar janda, dedek punya harga diri. Eh. Harus bisa memilih calon suami. Aduh, mbok pun, Pak. Eh, kok mahar wudu ki piye to? Arep wudu. Dan Lah iya. wis gandeng pun raga tuwa niki Lek Sukimin. Tapi alhamdulillah kula pun sehat, Pak. Sehat nggih? Nggih. Sehat. Bobote pun mundak ya gegarek keriput-keriput sithik, sesuk tak botok pun ora masalah to. Oh. Duit gua apa nek aku dandani raga ya ora? Yo. Lek min min. Oh alah. Bola-bali nek bandeng Apa? ya kowe kuwi kok. Nah, iki nembang ya, Mbak. Nembang. Nembang Yes. dong sih. Sadurunge ya, Pak kami tuwa tindak panggung tuwa nampilke Mbak bintang tamu karo Mbak Kathah sanget. Lintang. Enten Dik Lintang Kairo, enten Ketokno, Mbak Pesisir. ketokno suaramu dan ketokno skillmu untuk masyarakat Babatan Ponorogo. Nah, ya. Wonten Nembang apa? pamundutan. Oh, kathah pamundutan iki kula ya, sik tak wacane. Assalamualaikum, Pak Kangkong, nggih. Kula sastra nggih. Saking lembah Ndlopo Madiun. Nggih, nyuwun pepeling dandang kula bawanipun nggih. Terus iki ana meneh, engko siki. Nah. Apa iki? Oh nggih, iki bae pemberitahuan. Nggih, pun niku wau pamundhute namung niku. Nggih. Oh, nembe niku. Nggih. Heeh. Injih. Manut sliramu napa? Manut napa? Mau Nderek mawon. nuansa Islami mau wis, saiki Wis. manut sliramu ya. Ah. Oke. Kudu bawa wong loro gentenan lho. Lah nggih no. Heeh. Kemampuannya ya kudu totalitas no. Heeh. Pokoknya bekerja itu militan, jangan mudah mengeluh. Nah. Kamu tidak grogi dengan sinden-sinden saya yang cantik-cantik? Santai aja, grade-nya beda dong, grade-nya. Oh, grade-nya beda. Beda. Beda, grade yang di atas siapa? Aku di atas Oh, ini di dong. bawah kamu. Ibaratnya kalau di Bali itu kastanya kita beda banget. Beda banget gitu ya? Beda banget, jauh banget. Oh, jauh banget ya ampun. Ini kamu murid-murid kamu semua ya Iya, ini? yang setara dengan saya hanya Bu Rini. Oh, Beliau iya. beliau dosen, saya asdos. Asdos siapa? Bojoku iki? Beliau kan yo ngerti kemampuan kemampuan, tapi suaranya beda banget sama aku. Bagusan dia, eh bagusan aku. Oh, alah edan, edan. Napa? Mana kena? Iya. Sing penting wong loro gentenan Bang ta. loro no, de duit tunggal kok. Enak. Ya, maka manut. Iki sing kira-kira nuansane apa jumbuh Gung, ya. Sing jumbuh rak dhewe ya. Kowe karo aku. Heeh. Apa iki kira-kira? Podang kuning. Oh, pedang kuning. Oh. Manuk. Heeh, nggih. Angger permanukan kok awake dhewe ya kuwi. Nadyan wujud temung peksi. Iya. Luar biasa, cantik, suara bagus, gandes luwes, dandanane patut, merak ati, disawang iso nengsemke ati, ngleremke rasa. Gek Didikan wedok kula. sisan. Gek sinden wedok suarane apik, ayu, sinden kok lanang dandan wedok tuwa. Wah, Bocahe mangkat. jenenge Sukimin. Jaan futsal ae wong. Heke pitelining branta. Ini yang tidak saya suka dari Apri. Ngapa? Suara apik ning attitude nol. Lah piye to entute? Kok untuk attitude ki etika. Heeh, piye? Kemampuanmu totalitas. Ning kita tahu bahwa panggung ini hebatnya seperti ini tanpa dukungan kanca-kanca sound system ora bakal Lah aku kesempatan. salahku nggak? Kok mic-mu dadak kowe ngece kanca sound system. Iki Dik. Ngece kowe. Oh. Ora tak ajarke. Ini lho pentingnya attitude etika, sopan Nah. santun adat ketimuran. Iki jenenge Sombong kowe Junawa. Takabur kowe arepan. Oh, sing sabar aja nesu-nesu. Atiku jek ning kene urung pindah kene. Iya. Jek ning kene. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek Oh. suarane banter mike diadohke. Kaya kowe lek ngajari dhisik piye? Heeh. Nek kontrol mic. Jadi tebal tipis. Heeh. Kuwi gaweanmu lawas sih, Lek. Masa tebal tipis sok nek suara tipis mike dicedhake nek gandang oke. Oh iya. Kok kaya traveling nang ndi pikiranku. Halus manis nang make. sliramu. Oh, kowe seleh, ora mampu. Heeh. Pas gen part niki di mboten mampu. Heeh. Mundur, lah, mundur, rada mundur. Lah. Mandura, Mandura. Kersanipun benten nggih pilah antarane sing mung adol lumuk karo sing memang kemampuannya luar Iki suaranya melengking, tapi ketika nada atas nggak bisa. Nggak bisa, nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Monggo, Bu, wekdal kasumanggaaken buta. Urung-urung kok wis kaing iki piye to? Rada soro, Mas. Heeh, sindene budek, Mas. Aduh, aduh. Anu kala menjinge mbok diatur riyen to, Mbak. Ini namanya pressing, penekanan. Suara kok pesing to, Lek? Pressing. Bawa kok kaya wong lelaku. Ada vibrasi ini tidak banjir. Leh. Eleke sombong endah nek apik ora. Oh alah. Halos. Goleki. Ngandani apa menghancurkan, ngandani kok bantere Kok kaya iki dibenerke karo Lah nek kok kudu banter lho. banget. Kudune lek goleki, kudune kan ngono. Lah kowe ora krungu wong kowe wis tuwek kok. Goleki si podang pita. Gas. Hibab. Se. Nganggo. Ibu, apa kok sik kok sik Kene iki masyarakate pengen ngerti nek kowe ketika nyuara lanang. Lanang. Kung tos. Ayo Min. Ayo Min. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lenggah, para pamirsa, ringgit wacucal sedalu atas ing dalu menika. Iba bunga ing atiku. Luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, Sukimin sae napa mawon? Sae napa mawon? Wis gek dibudalke. Ngentosi keluargane sik. Lah iya. Tegese dibudalne suarane. Kowe rasa sok cantik nyoro lanang. Ngapa? Rasa sok cantik Kan ngapa to, Lek? dibedah men rang woi-woi kaya aku. Dadi nek nyuara lanang ki kepiye? Iya. Oh, megagah. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para hadirin, para tamu undangan yang terhormat, para pemuka agama, para pinisepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Laladan Kitha Klaten bersinar lumantar tetembangan Podang. Podang Kuning. Sumangga Mbak Apri. Sumangga. Ha ha. Sumangga Mbak Apri. Princess Aprilia to. Princess Aprilia. Nyanding bisa Panut dadi Princess Panut. Princess Aprilia. Panut. Iso mundur lho telake. Mboten muntir lah, kula ngeten-ngeten lho rasane suwenep ereng. Wah, nek dikempet ki cilik. Nek dikempet cilik mbok jenengan nyobi. Ah, enggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Heeh, rumah teh sehat. Walah. Lah jenengan kesuwen le nyuntik wau kok. Asline suwantene telas ki rak mergo sing nyuntik kuwi mau. Jane ning nganggo golek alibi liya ning ora apa-apa wis, Ben. Nggih nek Tak maafkan. ora cemburu kowe. Pak Dalang kok dimaafke banci. Iya nak. Lah gawipun nggih. Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kena. Oke. Yuk. Seaman ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mitranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Yo. Eman eman yen nganti. Mbak Mimin, Mbak Apri. Bantere. Malam ini juga kita dihadiri oleh Bu Camat Mbabatan. Oh nggih. Juga anggota DPRD Ponorogo menjalani Bapak Agung Priyanto yang pareng rawuh. Pak Agung. Nggih. Lah menika kula angsal dawuh saking panjenengane Bapak kami tuwa badhe tindak panggung. Monggo. Bapak kami tua Pak Rudi. Nggih. Napa nganti kalian Bu Camat kelawan Pak DPR monggo, nganti kalian sinten monggo, kula nderek. Yo supote Mas Solo. Supot sing iso ditabuhi gamelan sing rada suwi. Yo. Coba monggo. Monggo Pak Wo. Ah yeah. Azek. Monggo Bapak. Nggih. Monggo Pak Mo. Karo Mbah Bandi nggih, leres nggih. Kali Bu Camat menika. Kali Bu Camat. Bu Camat monggo. Kali Pak DPR. Kali Pak Agung. Nggih. Monggo. Weh, camate Mbabatan ya cantik kaya Mbak Inces. Ya ampun. Dalu Ibu. Nggih. Pak, kali Pak Agung mboten napa-napa salaman kali Ibu mboten mukrim, Pak. Nggih. Kali Pak Rudi kan padha lanange. Sugeng dalu Bu Camat. Injih dalu Mbak Inces. Nggih, Mbak menawi Ibu Camat badhe wonten pangandikan kagem warga Malang Lembah. Acara sampean sampai. Injih. Ngaten nggih, sedaya niki warga Malang sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Nggih, wonten ingkang jaban rangkah. Ngaten nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wabarakatuh. Sedaya mawon warga desa Lembah Dukuh Malang, ugi sedaya masyarakat lingkungan ingkang rawuh wonten dalu menika. Juga yang saya hormati ini Pak Kamituwo Rudi. Pripun? Nah, juga Ki Dalang Dwijo Kangkong. Dwijo Kangkong dari Sukoharjo. Dari Karanganyar. Dari Karanganyar nggih. Nyuwun pangapunten niku tepangan wonten di depan mboten Mboten napa-napa. Mboten mangertos nggih. Jika yang saya hormati ini di samping saya Bapak Agung Prianto, juga sedaya Mbak-mbak Sinden Waranggono dan Mbak Inces serta Mbak Sukimin. Mbak Sukimin. Tadi saya lihat dari bawah. Ibu, cantik Ya Allah Bu. Luangsing. Jan, tadi jogetnya juga bagus. Wes pokoknya suantennya juga bagus. Semuanya saja tentunya pada kesempatan hari ini luar biasa kami menghaturkan selamat kepada Dukuh Malang mengadakan kegiatan bersih dukuh yang diprakarsai oleh panjenengan sedaya selaku partisipasi semuanya dengan pimpinan Bapak Kamituwo nipun panjenengan tepuk tangan dulu kagem Bapak Kamituwo. Ya, tentunya dengan harapan kegiatan hari ini, malam hari ini karena merupakan puncak acaranya pagelaran wayang pada dalu menika kala wingi sampun zikrul ghafilin kalian kesenian gajah-gajahan nggih. Nggih, gajah-gajahan luar biasa. Tentunya kami berharap atas nama pemerintah Kecamatan Babatan mugia sedaya masyarakat Dukuh Malang diparingi sehat ngoten nggih. Amin. Ayem tentrem, sehat semuanya, rukun pokoknya semuanya dengan sesama, saged bekerja dengan baik, dengan lancar, berkah barokah semua bagi kita semua. Ngaten nggih? Makaten sampun dalu menika karena semua penonton ini pengen menyaksikan Mbak Inces tadi dengan panjenengan. Ya Allah luwincah wae saking ngandhap kula menyaksikan sampai kula guyu pokoknya seneng. Lah niku pangapunten radi terlambat karena perjalanan dari Malang sana. Kalau di sini Dukuh Malang, tadi saya perjalanan dari Malang sampai sini jam 10, jam 11 lah sampai sini. Iya, ini saya sampai Malang lagi, Malang Lembah Babatan. Ngaten nggih Bapak Ibu semua, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini. Luar biasa penontonnya tadi saya lihat pun bek niki Ki Dalang, dados sukses selalu juga bakagem panjenengan. Amin. Matur sembah nuwun, saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Agung, monggo badhe paring dawuh Pak Agung. Pak DPR. Nggih, niki jane satu paket nika wau. Oh, satu paket. Nggih. Nggih pun ben matur piyambak nek ngaten Pak Agung. Nggih. Kula namung kepala PKK niki. Oh. Camat. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat pinaringan sehat, panjang umur, rezeki murah barokah. Saged tindak Mekah kalih Madinah mugi-mugi dusun Malang dados dusun kang badatun thayyibatun warahmatun wabarakatuh. Nggih, gemah ripah loh. Jinawi tata tentrem kerta raharja. Ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Kamituwo, monggo. Nggih. Niki wau kula wau kan pun sambutan. Nggih. Niki wau nderekaken sesepuh kula niki badhe nyuwun napa nggih? Nyuwun napa Mbah niki wau? Kersakaken kula, Mbah. Nggih. Nggih. Nggo blangkrah apa? Gayamu. Nggo tumbal kuwi kok. Niki nyuwun kalih sinten? Sedaya mawon anunipun niki Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo. Sedaya ken jumeneng. Simbah ya pinter. Oh. Nggih badhe nyuwun napa niki mengke napa Mbah? Ngersakaken apa Mbah? Oh, terusane wonten mriku. Niki wonten Asmarandana podang kuning malah pun diaturke niki wau. Kalian Mudarasa. Nduk Lintang ayo jumeneng Nduk Cahayu. Lah iya milah sing asli kok Le. Lah iya. Kena dihapus. Ter luar biasa lho Bu Camat, UMKM juga menggeliat kasunyaten kang berdagang paringi lancar berkah lumintu nggih. Tidak sekedar hiburan ternyata menjadi berkah buat semuanya nggih. Nah Pak Kamituwo ngersakaken lelagon menapa Pak? Kula sing nem nderek. Oh nderek. Sedaya purun. Aku lek jejer Pak Rudi, Pak kami tuwa iki lho. Ning ati ora serontok gek susuku dadi nglumpuk ki. Abrakan kanebo kok lek. Karo serbet kok. Nggih ya nak. Ayo Dik, Lintang. Mbak Lintang, niki napa Mbak Kakung sing paring dawuh Mbak Bantu? Inggih sugeng dalu Mbah. Nggih. Salim riyen nggih. Mbah nggih Ibu sugeng dalu. Pak DPR. Bapak nggih sugeng dalu. Salim karo kamu gede sik. Oh iya lali aku Mbah Kakung. Sugeng dalu cium dulu Mbah Kakung. Kok nek mari lho Tang. Mari ya malah alhamdulillah kok. Nggih. Sugeng dalu Mas Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu anak wedok. Nggih. Nggih. Niki madhep mriko kamera ta mriko nek mboten lambekan tangan nggih. Mbah Banti iki kagungan anu badhe diparingi karo Lintang Kairo. Oh, wonten sesuatu. Kagem Dik Lintang. Matur sembah nuwun sanget Bapak. Ya ampun lucu sekali. Gustalah. Bola-bola tepuk tangan buat Mbah Bandi luar biasa. Matur sembah nuwun sanget Mbah Bandi nggih. Nggih mugi-mugi panjenengan panjang yuswa, lancar rezekinipun, matur sembah nuwun sanget. Kreatif sekali ya Mbak Apri. Karepmu wong bancine ra payu kok. Goro-goro kowe rusak pasaranku. Lah ya. Pripun Mbak Bandi? Anu Mbak Lintang, niki duwite niki mang celengi mang budunga, nggih. Niki sedinten mang cemplungi setunggal atus, setunggal mengenjing dadi kathah. Nggih, nggih. Nggih to Pak Dalang. Sing nyemplungi sinten? Ingkang nyemplungi sinten, Mbah? Nyemplungi iki. Oh, duwite dhewe. Lho iki duwite mambu donga, dongane. Mambu donga, iya. Nggih sampun katur napa? Gantos napa? Gantos mawon nggih. Gantos nggih. Gantos napa Nduk Lintang? Ayo. Wong mudang meneh wis bacuk muni kok. Sesideman pripun, Mbah? Monggo. Sesideman. Ah nggih. Heeh. Niki anu Bu Camat kalian Pak DPR. Tasih kelas pira Nduk? Ayo. Kelas sak menika kelas tunggal SMA, Bapak. 1 SMA. Kelas tunggal SMA Ibu nggih. Siji SMA wis ayu, isih golek iso golek duit dhewe. Aku SMA ora tutuk kok, Le. Lah nyapa? Meteng dhisik aku. Iso meteng apa piye jane iki? Lah tekan ndi lho ambrojone wingko? Metu cengel enggak. Nggih, keparengipun Bu Camat kalian Pak Agung tasih kepareng ngersakaken lagu. Nggih, monggo Bu Camat. Oh sampun nggih. Sampun. Dipun tenggani lho Bu, ampun nek gak kula kalian rencang-rencang nggih Bu. Nggih, sembah nuwun Bu Camat. Ngaten Ibu, sembah nuwun Ibu. Matur sembah nuwun. Agung sembah nuwun. Ngatos-atos mandhapipun Bu Camat kali Pak Agung. Nggih. Ramatone ya, Min. Kula matur nuwun sampun. Mbok terke. Kleru. Engko kleru. Lali lho. Soto lah yo. Kata nderekke malah aku pekemu tok arep nderekke lenggah rono malah diparingi 100 ya wis apa kena nggo suntik KB sesuk. Nggo nyepaki jaran. Ya wong kok. Ayo Nduk bawanana gen dimirenge karo Mbah Kakung. Dibawani mboten Mbah Kung, Mbah Bandi. Mbok Oh, Mbak Kale. Nggih. Mbak kesane Radi majeng, radi majeng. Radi majeng. Nggih. Pripun raosipun caket kawula Mbah Kakung? Pripun Mbah? Anget. Anget. Sajake Mbah Kakung ora ngerti nek aku. Oh. Ayo Nduk, Bibi. Ayo Lin. Bibitane. Kira sing dikersake Mbah Kakung sliramu dadi kowe ning kene. Nyedak Mbah Kakung. Alket mau kok Bu ewer-ewer ki jane ngopo? Aku pengen cerak Pak kami tuwa. Wah. Nek ngene Sajake selerane kami tuwa. Lah nggih to. Nek ngene iki ra saka Burudi ta. Burudi. Anderek sang pagi. Mbak Ences. Dalem. Iki Nduk Lintang iki makin sempurna. Iki mbiyen ketemu aku ket cilik ket SD ya, Nduk. Kelas piro, Nduk? Sak benik kula kalau nika kelas 3 SD, Bapak. Nah, kelas 3 SD. Nggih. Ya? Pak Kangko ya. Nggih, awal-awal nderekne kula nyinden nggih dateng panjenengan lho, Lah iya, Bapak. ora ngerti kok saiki wis gedhe men. Nah. Wis duwe pacar urung? Ah. Heh. Lho jenengan Panjenengan ngertose kula pripun? Lho aku takon kok ora ngerti aku. Jare isune karo dalang nom Jogja ngono. Bae kula niku sudi lho. Nyapa? Nyapa? Dalang. Lah nggih pripun? Napa? Rumiyin kan masih Kecil. anu ya Mbak ya, masih anak-anak. Heeh, masih bucin-bucinnya Oh. ngono lho. Lah saiki piye ngono? Lah piye lek mung lakoni kok. Ah, jenengan iki kok tega men to? Aku jane ponakanmu to ki jere. Ponakanmu ta, Lek? Bu. Angger duit iki tok kalungke aku ya tak aku sedulur. Ya ra bodoh kowe. Ya nak bacetnan. Iya, luar biasa. Nggih, jodoh kan ada di tangan Betul, Tuhan nggih, betul. Bapak. Kamu sekolah yang tinggi dulu, gapailah cita-citamu perkara jodoh Allah sing ngatur. Siap, nggih, matur Mantap. suwun. Nggih. Ya. Pria bagus kang olah budaya Mbakung Bandi, sae nggih, Nduk Lintang sewantene. Putu. Putu. Pripun, Mbak? Putu kula wis sak manten iki. Iya. Oh, tak Wayahe nggih sak manten niku. Nggih. Sowan. Sowan menyang kutha gedhe. Nggih, dalu menika ugi acaranipun bersih desa nggih. Bersih dusun. Bersih dusun nggih. Ini cuma satu dusun. Satu dusun. Kecil skalanya tapi luar biasa bisa. Luar biasa penontonnya banyak sekali. Nggih, Iki mono mujudke guyub rukune warga Malang. Warga Malang, Nah. desa Lembah nggih. Iya. Lembah Babatan. Iya Ponorogo. Dadi nek pemerintahe Punggawa Prajane iki iso ngarahke wargane ya iso tumata kaya bengi iki. Nggih, didoakan mugi-mugi warga Malang sedaya pinaringan kesehatan panjang umur, lancar rezekinipun, barokah sedayanipun. Nduk Lintang. Timbre suarane pancen kaya mengkono. Ayo nak. Bendera terus kayung yon. Mbah Bandi ngapunten radi majeng sekedhik mengke ngunduri budalang. Nah. Nggih. Nggih Bapak ugi ngaturaken matur sembah nuwun niki wau. Apa? Nggih kula ditimbali kalian sinten jangkep trans niku wau. Saking Bapak sinten? Bapak Gendri nggih. Nggih saking Bapak. Oh sponsor. Nggih, nggih saking Janaka Motor ugi. Siap. Nggih matur sembah nuwun sanget Janaka Motor jangkep trans nggih. Nggih. Jan sponsor uga nek wong ayu kok sponsor akeh ya, Pri. Aku tak tamak-tamak kok ora ono wong nyedak blas. Tukang parkir liyane towik. Ini ya sampe rezekine dhewe-dhewe aku nom-nomanku ya kurangane apa? Kurang wedok. Kurang ajar. Ya. Selendang kuning kang saking wukir Pak Rudi kok mendel mawon jenengan niku wedi napa gila? Engko nek Pak Rudi kondur tom-tomen karo kowe lho, Pri. Pripun nggih niki? Nggih mboten wedi, nggih mboten gila. Niki cantik. Maksud kula niku penasaran. Wow. Niku nek mboten macak ngeten niki kados napa ngoten. Nggih kahanane ngoten niku. Benjang kula sepil, Pak. Napa dipun tiliki pripun, Pak? Lho, kula dandan ngeten niki niku wonten werdinipun, Pak. Ana maksude. Enten maksudipun. Dadi niki piweling kagem para bapak-bapak. Nah, ngelingke bapak-bapak. Kangge piyai kakung. Dadi nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka body. Body, heeh. Lah engko rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Lah. Lah, Ora malah dikudang. Apa? Alah giyong, giyong, Mbah. Giyong, giyong. Malah dadi polo gembandul. Iya. Ayo nak. Kang saking ukir Swara swara kurang permana ing wasis hang ngungrung. Lek Min, Isi. rene yo. Kula. Saman sing suarane bianter kaya lampor. Iki ana pengumuman ana awar-awar. Woro-woro. Wara-wara. Ya, sampean maca nggih. Nggih. Komplit menapa namung? Komplain no? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Dalam rangka memperingati Harlah Karang Taruna Hamas, Himpunan Anak Muda Asem Lancing Sawahan RT 04 RW 2 Dusun Malang Desa Lembah, kami segenap keluarga besar Karang Taruna Hamas dan lingkungan RT Sawahan menyelenggarakan beberapa rangkaian acara. Minggu 6 Juli mancing mania ikan lele dengan jumlah 4 kuintal, hadiah utama 2 ekor kambing dan almari kayu 3 pintu. Waktu pagi jam 7 sampai jam 12 siang, lokasi sungai sekitar Sawahan ke utara. Lajeng Rabu 16 Juli 2025 pengajian akbar bersama Ustazah Umi Lailatul Rahmah dari Surabaya. Waktu bakdo Isak pukul 19.30 sampai selesai, dimeriahkan oleh Majelis Solawat Gandrung Nabi dari Madiun, lokasi Jalan Sawahan. Lajeng Minggu 20 Juli 2025 hiburan musik bersama New Armada pimpinan Abah Terong Atmo Dijoyo, waktu jam 7 malam sampai selesai di lokasi Jalan Sawahan. Acara terbuka untuk umum. Monggo selamat menyaksikan dan menyermakan acara tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan mancing mau le. Mancing, pengajian, musik kabeh tercover. Wah, lengkap sekali. Sing mancing mau jek enek door prize utama. Apa? Apa? Kagem sing pemenang utama sing lomba mancing Iya. mendapatkan bonus menginap semalam di hotel bersama Mbak Mimin. Wah, Kuwi ora hadiah malah bencana. Walah, ayo nak tutup keke. Ya nak. Hangrungrung marang bendara Tias Sulistya Pijer ngincangake alis. Arep digongke ya, Nduk. Iki saking Mbah Bandi NB. Kalung ingkang diagem kelawan Nduk Lintang Kairo. Nggih. Menika mangkuwerdi saking arta wiwit alit ngantos arta ingkang ageng. Wah, nggih. Menika mawa makna mawa teges guyub rukun di antara masyarakat dan perangating desa menjadi satu, menyatu dalam gotong royong. Gotong royong. Kula iso wayangan beli niki mergo saka kerjasamane masyarakat. Masyarakat, perangkat dan sedaya panitia, semua elemen dari arus bawah sampai perangkat. Nggih, semoga semakin solid, solid. Nggih. Amin, jaya. Terus, nah ya dimasukne. Terus tresno sesideman. Mbah Bandi kalih Pak kami tua kasuwun beksa nggih Pak. Beksa nggih Bapak. Lah. Oh mboten. Kok mboten saged? Sampean nembang. Oh nggih. Wah, ingkang beksa Mbak Apri. Loh. Kalih jenengan nggih mangke Bapak nggih. Mbah Bendo. Mbah Bandi. Mbah Oh ya lali. Mbah Bandi kok Mbah Bondo? Mbah Bondo. Iya. Luwe becik patenono timbang pepisahan mertya kang selistya tak rewangi samudana marang kulawarga garwa lan praputra. Liwat kincanging alis tak tandur anglandang rasane atiku senadyan wasli ngasriya swaku aku isih mampu ngladeni salahmu. Monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka animbro jiwa ragaku kok kurang kahormatan mambro rupa karo pindho. Urip ana kutha gedhe kabita kokone mesih isine apa wae senadyan sasideman. Ayo yo. Jas. Monggo Mbah Bandi. Mantap. Luwe becik patenono. Nggih, Mbak Bandi. Sampun nggih, Mbah Bandi. Matur sembah nuwun, Bapak. Nggih. Heeh. Sembah nuwun, Mbah Bandi. Nggih. Wah. Nggih no, Pak. Nggih no, Pak. Kan. Nah. Nggih. Nggih Pak Rudi matur sembah nuwun. Oh alah nggih sembah nuwun nggih Mbah Ijo. Oh nggih, klentu biru. Wah, lanjut yo mirip lho warnane, Mbak. Heeh. Matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Bandi. Aku daftarno sisan mriki lho Pak Bandi. Aku daftarno sisan. Wah niki kantun Mbah Bandi niki. Kula mang daftarke. Kula. Nika lho Mbah Bandi. Kula Mbah. Lah niki. Kula mang daftar matur nuwun ya Pak. Tukang bapak tolongan. Injih matur sembah nuwun Bapak. Mbah sindene kleru ijo. Nggih. Jane dalu menika Pak Kateno nggih ajeng nyumbang ngelagon ning sembah nuwun nggih Mbah ya Allah. Nggih, nyuwun wonten ing nggon. Wis rata kabeh ya ya mes. Wah, dijoli. Oh, lah sindenku aja mata duwiten kabeh to. Alhamdulillah tok puliyang. Aku goreng gumun lho. Rata, wis rata. Iki aku goyang Mbah Bandi ngantek kok ngono Mbah Bandi gur. Mbak Bandi ki wedi lho, Mbak. Apa syok ya? Iya, heeh, syok. Anjay.